tangan gue medel. Ayo, cak gak kuwedi mengaruh kowe. Kowe nek bar iki bali lho. Apa bali? Sesuk sekolah. Cak cilik ya. Ayo ke mana? Neng arep, Bu. Jengking. Ya. Ah, siap ke sih? Siap ya. Cangkemmu. Ra bayaran iki iso. Kuwi ya mo. Duit. Aku medun. Ayo saling ngece uang seneng enak mani nak. Ngece apa pimpinannya aku kok. Pimpinan kok susuk telung ewu jaluk. Iya. Ayo sing kurang sapa iki? Sing urung. Oh iya, Ika, Agnes karo sapa? Ani. Iya, Ayu wong anu kuwi lagi ambil muda wis ben. Dikepeti men bubuk, heeh. Mantep. Ayo rasah kowe engko ndak malah jil-jilan. Tambah Prastiwi. Ya, kita tambah ya. Oke. Okay. Yo, Prasio. Mangga. Selamat malam semuanya. Oh. Berjumpa kembali. No. Berjumpa kembali dengan Prastiwi. Artis fenomenal dari Gembira Loko. Udah ding. Jakarta. Oh, Jakartane ngendi kowe? Ragunan ki yo nggon kewan e. Ha iya jejer kowe. Diloko. Wis. Selamat malam Tante Prastiwi. Tantemu po. Padahal katanya dari Jakarta. Oh iya. Iya. Prastiwi siapa ke Mbak panjangnya? Prastiwi Rahayu. Oh, Prastiwi. Kok kaya bioskop? Apa bioskop? Bioskop Rahayu iki ben ana. Apa ya filme ming Gairah Dalam Semak-semak. Sopo? Iya. Ayo. Napa, Bu? Manut ya. Sik. Tembang kangen. Aku. Kayak bayar aku. Modar ora. Aku wis medhek mesti disuarani mesti. Manut. Ayo tambah. Apa ngematke? Kok ngematke? Ki soe mendeli. Ali janjine napa tembang kangen napa liyane? Ya lanut janjine mawon. Apa Ani? Ani ayo apa? Ani ayo. Hei, arep nyanyi apa? Lali janjine juragan empang ya oleh. Juragan empang aku ra iso. Lali janjine nggih. Lali janjine. Yo. Bawane. Mboten sah. Kowe. Wis wengi iki. Celak gandane Kang Sekar. Ora sah. Kadung. Tak keris lho kowe nek ya. Isih iso apa ngonamu? Ayo nek isih iso glo iki. Oh iki. Kok menggo. Ya. Ayo nak. Sing kula to. Ge tak tawak-tawak kene. Kok padha kene apa to, Bu? Padha-padha lho awak dhewe iki sesama kerdil. Ya.
sesama kerdil. Akhirnya gue ngerumah sari lo awakmu. Ayo menyadari aku naik cendil. Aku ngeleleng ini jama-jama orang. Kayak aku apa sih ngerti umuk kena orang geleleng. Oh iya. Wis tuwa. Ya elek. Akhirnya tak. Cebol. Cebol. Itu tak undang bol. Ini cebol apa doa iya dina minggu kang tak anti biar diisi kontrak neng pinggir ring road karena kayak tak parah ini lagi ngesok ibanyu neng gue ember aku ngapa yuk? Gue atus aku bisa ember, iki wis cukup kok nyemplung belum ngene. Lah kok ya ngematke kok. Oh cidok cilik kae. Kok kaya ngono yu rupane. Tak kira mobil tuwa wae gelem. Pahit, pahit. Sing pahit iki sing tuwa kuwi kok. Kowe wong kowe gelem ngematke wong tuwa. Tambahe wong. Apa wis cetha ning arepe kok kon ora ngematke? Saya tidak langsung mesti ngematke. Malah ngadeg kowe, ayo. Ayo. Cetha ditakoni wis ning kong anu wis ning nggon ember yu. Eh, lagi ngopo? Lagi adus e. Lah, ketok kabeh mang. Ayo. Dinamune. Ngopo do kagum karo bodiku po? Ayah. Kok do gemerenang ki? Sing ngenong ae sing kagum sing ngenong lho. Nek meng ngono ae ono. Nek meng kaya ngono ae ngomah ono. Ono kok ngono kae. Kenci do kenci. Sinamune iya, ngapa ngajak nyanyi panembang maupun galak-galak seneni apa seneni kabeh itu seneni seneni kabeh ayo nembang aku lagi gitu seneni ayo sayu nggih pawakane padha ta bodi bodi kita sama ya bu ya mesti do milih aku nggih ta heeh ora mungkin milih Ika Ika kaya jeje eh hoi cangkeme sik kenong kae atos ya jelas milih kowe sing murah muni. Parper gratis jojo. Kaya ning Parangkusumo ngono. Sing murah. Kulino. Kulino, Bu. Cepat mong lali Mbak pindah kene. Lah aku nang jetae nang kono. Lah aku nang kono pindah kene. Yo nyedaki mbokne. Ha iya ta Mbok Armimi. Terus saiki gilirane sapa? Giliranmu saiki. Oh, bar kae yo kowe. Ngawur. Ya tinggal urutane lah bar iki. Ha pindahne rene. Yo wis marang. Ngono. Ka ayo. Ketok apa ta? Ambo taikon. Aduh Bu ampun. Anane pijer sa mo ya. Kowe santlap tenan kowe. Yakin santlap tenan kowe. Kancil lo kowe. Ngantelah. Kancil lo sak menit to Bu. Ngeden. Aku yo kene. Aku mbok ning kancil. Iki mbok ning kancil. Mbok ning kancil munyuk.
Kowe munyuk lanang. Ya dah munyuk-munyukan ya. Pintar golek alasan. Wes, guys, arep sapa? Aku rapel Nas, tenang. Apa? Ya, rapel. Ora apal kok ora apel. Catelu mundur, catelu mundur, mundur. Sing. Aku Bali. Bali cengelmu. Wah gedek lo, suwe-suwe kowe. Suwe-suwe sok gemeske lo. Gemes sok digedek. Ya nyok gak dicipel. Gemes. Ora sudi. Are gemes. Nek katut dagingmu. Ora isih atos nyok demokno. Mah. Pasti wi ngarep, ha sing telu mburi, kowe sing mimpin joget. Leader. Leader, oh ya. Tua dhewe kok. Yo, ayo. Nek ndi? Wis mangap lho, Bu. Mangap. Biasa. Aku mangap terus. Oh, kok nek wis mingkem. Nek wis rampung ya, Bu. Aku tak melek. Tadi jangan melek. Aku tak elek di marai. Wes urung. Wes yo. Aku wes ora pe. Yo yo. Tibane ngono ya. Kul gagal. Wah. Tak wet-wet tenan iki marahi guyu terus. Iya. Lho kowe kok ora ngarepi ngopo? Aku ora iso njogo. Wis ben iki sing enom. Aku nirokke Agnes ya ora iso. Agnes kok. Weh ra. Kok kene kowe njogo nek wani. Ayo. Yo. Yo yo yo. Pasena. Pasena. Antik. Bendol, hidup, bendol. Iki para panitia bendol kok, jenenge bendol. Ayo, Pak Seno, ayo Pak. Ya, ayo Pak Seno. Aku yang buka wadiku kok. Engko nek nganti kondang Kim bendol Seno. Dirayu Bu, dirayu. Ayo maju aja main gleleng. Maju apa? Joget nek wani. Anu wae, aku engko bar iki kowe kan aku gandrung ya. Gandrung. Heeh. Engko kowe gelem tenan.
dalang kita. Yeay. Ayo. Mike, Mike Diasto. Dhuwur ini. Nganggo medal. Ayo, cak gak wedi mengaro kowe. Heeh. Nek bar iki bali lho. Apa bali? Sesuk sekolah. Cak cilik ya. Ayo sama Dono. Ayo. Nang ngarep, Bu. Jengking, jengking, jengking. Ya. Ini dadi leader. Oke. Okay. Asik. Ah, leadernya aku. Ya. Yo. Ah, siap ge sih. Siap gak? Canggemu. Kencang kanan, gak? Raku lho, iya raku lho. Ika lho, kurang ajar ika. Kurang ajar ika teman. Wong tua yang gudulanan. Wong tua yang gudulanan. Lah, kan pasing ini toh bu. Lah piye, poso yang ini. Rapatkan, rapatkan, rapatkan. Rapatkan. Siap gerak. Kencang kanan gerak. Kowe kalah to karo aku. Heeh. Nek ngene gak rapi aku kok. Kalah aku tak percaya. Ah iya. Ra bayaran iki esuk. Kowe ya mo. Duit-duit. Duit-duit. Aku lakon aku medun. Ha ya saling ngece wong seneng enak mani maju. Ngece apa-apa pimpinane aku kok. Pimpinan kok susuk 3000 jaluk. Susuk-susuk nyambut gawe nyambut gawe. 3000 e. Ayo beng ah, 3000 iso nguyuh e. Dalang juga ora isin. Ayo ora wae apa. Wani ya? Wani. Yo aku wis kesel. Ora kok sike kok. Diambung isik. Aku lidere. Ya, yo. Jancan. Ayo. Sabra. Canggemu. Ayo. Den kok gendangi kok. Arep tak gawe modyar iki wong tuwa. Yo. Titenono. Apa? Asli wae. Esuk jadwal bajute bayar muak potong Semaru. Ngopo kok dipotong? Aku joget kok. Ya dodolan sesuk aku. Ngedel iki ani. Yo. Ayo. Jajane kowe Yeah.
kesel ya. Kowe ya lara kowe. Heeh, mau sambat ngono aku lara. Ayo dibenake sik nek lara. Ora yo. Diunggahke sik. Lanjut. Muga-muga. Aduh. Yo guys, loe mengge-mengge. Rasakno makane sosok ngece karo. Ya aku wis mulane aku ngrasake nek sinden joget iki ngerkoso. Nah, kene kok ngece. Ngrasake kowe pesen. Yo, iki dhewe viral esuk yo. Lha to? Viral ora tokke apa-apa aku. Lha ta? Nek oleh apa-apa emeng kok. Ora omong. Ya dipek dhewe. Ora bias. Apik to bathukku? Kok iso ana rambuté? Sarung sing. Oh, ora. Iki rambut udu. Rambut. Lah kene kok. Nek ngisor apa? Hei, maksudnya kene iki lho. Ngendi ra ono? Jengkol ki ra ono rambuté. Oh, iki jenenge wulu cumbu. Bu. Apa? Bu. Yo, jan-jan ayo. Jan-jane kowe ning ngendi? Dari kamu. Satu. Dua. Empat. Sesone nek tak jak ngono kuwi britung mulai kowe muni sate loro, tempe loro. Ah diandani sik arep ngelan. Lha ngopo nesu ra mbayar? Andangi. Andangi dunia mek iki. Heh, tak antel. Ora mbayar kok nesu. Nek kowe nesu ra apa-apa ya? Ora apa-apa. Tak bayar ya. Siap gerak. Rencang kanan gerak. Ojo nganu das. Undas kuna. Tegap gerak. Istirahat di tempat gerak. Begagak. Begaga. Ini uwes kurang pake. Uwes ini. Uwes. Bubar jalan. Si Dora. Apa? Jaran ngekei. Ngekei ayo. Ayo. Baris, baris. Lali janjine. Tak buka. Dalange bali jan sepule. Piye iki? Oh, iki aku njaluk lho. Lho. Piye? Aku kon dadi mbok-mbokane. Lah aku wis ra mayang e. Heh? Ya mau janjimu ngono kok. Kowe mbak tak sepatani rasa ngadeg. Ora. Heh. Oh iya iso. Kudu kowe kok maksudku. Ha iso wae nek ngadeg wae ngadeg iso sikilku isih bakok kok. Ya wis ra tak sepatani ning gak wis. Apane? Heeh ora. Apane? Oh lah kowe main celame-cele. Iki lho, duite isih do nang kono kabeh. Ya wis pen tambah sugih pen. Wes, bali nggone. Ha. Iblis. Eh, kuwi ra marahi deg-degan aku to. Mun nek kepleset tiba aku nambake. Serkileran. Meresake. Kanca-kanca serkileran. Senengane yo gawe masalah ora.
Waduh. Rasa tangguh. Nggih, matur sembah nuwun menika mangke badhe dipun ajengaken kadang kula sepuh saking Sukoharjo, Mas Sukadi. Monggo katuran lenggah ingkang sekeca. Mangke gara-gara tasih nenggo nggih menika grup saking Jakarta nggih menika Ria Jenaka. Ngoten niku. Matur sembah nuwun. Ya Mas Kadi ngene Mas. Ya mayang sak jam rong jam nggih dibubarke. Menika ugi trah dalang, menika ugi tos dalang saestu. Menika kadang kula mayang cara Yojosolo nggih apik. Sedulure kabeh ya dalang. Monggo. Mau krisis sapa iki? Kantan ingkang sakar katong lawan kembang kembang menor kusumaniro alom winorlan noyo toyotan ka keprain di tiwas nrenceng sing dijapit kae lho nduwa melun kalun katyo miku mimbo batoro talek niki to ya kok ya tegel-tegel terus lunga lho suniki dutaning notong ratu kenyomojo pahit oh. Ranpati senggono atmo mantune ki pati